Nah, buat teman-teman, kita sudah nyampe di Kampung Durian, Betung. Inilah lokasinya, ini pohon-pohon durian di sini banyak ya. Tuh, buahnya tuh pada jatuh-jatuh. Ini yang dimakan dalamnya ya? Enggak, sama isinya. Hah? Ini guys. Ini guys. Durian ini. Durian asli. Asli. Bukan, sintetis. Loh, kok manis dimakan ini? Ya iyalah. Kuning manis, bunga bisa. Tuh, lor. Bunga sendiri. Mati, banyak nih buahnya ya. Tuh. Tuh. Lenek, lenek buahnya. Wong Jawa ngene, dupak. Wih. Golek dupak. Dalamnya kayak ini. Mantap. Manis kok. Buahnya. Kayaknya aku pas rene kayak rene oh, tadinya langsung mangan. Tuh. Iki ngenteni ceblok iki. Iku nang karo ngesek anu tembe ceblok. Padahal turu nang kene to, ngenteni kok cebloke. Lah iya. Sambil nunggu duriannya nyampak kita makan dupak dhisik. Mangan dupak dhisik. Mangan dupak. Mangan dupak dhisik, guys. Ayo tak ambil yuk. Kalau kecut jangan marah. Nah, itu pohon duriannya. Tuh. Inilah dia pohonnya, guys. Inilah yang namanya dupak. Iya. Oh, lain. Oh, kae. Tuh. Buahnya banyak. Inilah batangnya. Ini batang duriannya. Wow. Batangnya aja segede gini, guys. Tuh, bayangin. Sampai ceblok. Ya lek matang nyeblok deh. Tapi nyeblokin das. Ya. Kita ada di posisi kebun durian ya, kampung durian. Di sini sudah ada yang menunggu pos-pos. Lah ngising ning ndi cah? Kali. Endi rek kali to? Bah. Iya, buat pohon. Eneng ta. Sawite karo godhong. Nah, tuh kita 16. Emang iki lek sing rono lha iki? Tembus Talang Pangeran. Talang Pangeran. Talang Pangeran diomong yuk. Ayo ning Talang Pangeran. Lah balik wae wak Tugu Mulyo. Nek rono. Apa nih? Nih guys. Wah. Langsung metik kita rambai. Kan aku mau ngomong ke aku. Aku ngomong kayak beb lek kowe masak gowo. Aku bingung lek arep ngising kok. Lah lo pikirane kotor. Jalan-jalan anggar ngerti nek omah ngerti enggak? Pengen ngetek kae, mau ngetek kae, mau ngetek kuwi pangga. Tuh. Baru jatuh satu. Enggak ning kandi kan. Oh, enak. Ditutupi kae nah. Kuwi. Oh. Buka, Kak. Oh. Harta karun, Kak. Oh, ini guys. Ternyata sudah ada di sini. Tuh. Yang jatuh ini asli mateng, asli di batang. Bukan diimbu ya. Ternyata sudah ada yang jatuh. Oke lah. Iya, enak begini. Iya.